Cara meneh wedi wis entek suteng. Cek ono pone kok iso nirokke ono. Wis nyek ae wae tau diora. Suntak kancu suntak. Cengkeke cengkeke. Ayo cengkeke. Ayo iso muni pra. Dunyet. Bubus. Bubus ana urusane bubus. Ada ngasak nang direkam. Parah men. Ngelik-ngelik parah. Apa-apa? Ya. Kom ini, jadi kom ini. Suntak. Muni amuni. Oh, karo Kroasia iki ya. Muni amuni ya. Tadi tong. Cara mana beti? Tidak malam sore. Wes nangis, wes diguling ke. Kamarane Mbak Ira, Mbak Ira. Sa. Parang di. Mana ya mana ya? Pakai ini ya. Sa. Kira mana kira?